Iki wis mulai pemirsa. Karek. Lah kok jalane jam piro iki? Ngenteni montor. Iki bose. Bose kok gak poso lah, Bos. Gak. Oh, makan. Ya. Lapar. 2 hari gak makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rame pemirsa lonjok wong 1500. Kok nek ora kari yo sesuk terus Belum nek kene iki. Mbak Deni terus macak iki mau manggang ayam ning wong panjang lebet. Luntur. Alise ning panggangan. Karena alise daden-daden. Tempe. Aduh, tempe. Ini cekli ayo. Badannya apa entar sarapan sik ndelok iki yo. Sik dimasak apa iki matang jam piro kok wis mateng kabeh ya. Oke, guys. Masakane wong Jawa ngene iki. Ngene yo katon. Ya Allah, peri. Kae bose nek ono. Iki lho. Mbak kae. Mas lonjok wong pira 1500? Ya. Oh 1500 malah pemecah rekor wong iki. Sakmono akeh. Iki bose iki tenan 1500. Ngeri wong ndi iki kok. Alah. Oh 3 kecamatan. Dono ayam iki sik. Wala sing pawange ayam. Iki ya jol Mbak sih. Panggangan. Oh, apa sih kunjung lho kok. Yen lemu. No ke bagian apa? Bagian mek-mek. Tandur. Ya. Sik aku ya ape anu kena sikil. Lek iki gak. Ya, panas, guys. Apa mangane kok ya? Apa? Selalu wis marah rusak iki. Kemana aku marak rene lesu. Oh. Nunggu di panggangan mangan. Mangan pemirsa. Wis padha mangan burung. Tak sutno ya. Karek ngopi kabeh. Siap. Coba berpikir siji. Cuma gawene papat to. Iki yo papat jenengan kuwi. Walah kok sak cupit. Mbak Deni mangan pemirsa. Ajange kok ya. Napa, Mbak? Tempe, Mbak. Sih, cepet. Karena tokor ku susah. Tak cem ngene kok. Iya. Lu sikil jare mati. Masak elek hey. Walah luar biasa. Enak. Panggang. Oh, kilo ti gede kok iso. Padha mangan wis. Langsung ngono panggangane. Iya, mung padha. Aku laos mung tak ucap ngono. Laos balik. Oke, wes mulai pemirsa. Boleh apa, Mbah? Ndaku. Mau bawa sisian bawa di. Sendal kono. Oh. Sing cilik, lan mawon di sini. Aku kok ngangguin. Haduh. Sangat. Sing ember jadi yo gak nemah, sing nemah anak. Neng guri gula ya. Iki wes bar iki yo. Yuk, wes bar. Sing ember jadi. Belum selesai. Iki karek. Lah kok jalane jam piro iki? Ngenteni montor. Iki bose. Bose kok gak poso lah, Bos. Gak. Oh, makan. Ya. Lapar. 2 hari gak makan. Kurang sitok. Kenapa tak jipuk piro satu? Met. Sayur abang enak bener carane ngene. Guys, iki sing setengah mateng. Bar iki engko digoreng, go mule Mbak Deni iki sak donak. Iya. Langsung kejel. Sak mono akeh pengen ndang prei opo piye? Iya. Iki tunggu acara nanti malam. Kirim doa. Iya Mbah anak kopong, Mbah. Jangan lho. Anak-anak juk, Mbah. Apa sih, Bung? Majang. Enggak jam. Enggak apa-apa.
Mbak Isma, mana suaranya? Aduh, bengkak enak. Iya, lek gosong lek emang ora kondo aku lek. Gak aman kok lek. Tandari gak koyok ning pawon ngene iki lek ya, langsung. Ambune aku mambu tok ae lek gak popo sayem. Mambu tok. Ger. Ya ngeler tape mong. Ya. Mati banget. Ya apa iki? Pateni sik. Oh, banyu iki tiba oh. Engko jarang. Pateni. Yo male dulu sikil ae tak pateni. Balah, Mbak. Kulo lagi makan kulo paling. Iku. Pelan-pelan terus santai-santai. Lunyu-lunyu. Wes keselen awake. Anu, sandale pecah. Sandale pecah. Sandale sapa? Kayak ini iki lengger. Sandale sandale. Pecah neh, wes. Anyar iki. Jangan sok garang. Sandal baru. Anyar. Wes iki. Arek. 500 ekor ayam tuntas. Ya pira? 100. Loh. Pendaratnya baru ini. Halo. Ya. Kupune ketok. Kowe kok lagi teko sih? Ya. Aku tuh gak ngerti. Koyok kok. Aku dilebok nang dam. Ya lah kae. Bosen mlebu terus ya. Bosen. Oh, iki Mbah Srini urung-urung wis dikeki ngenean apa Mbah iki sajen. Sajene Mbah Srini tunggu beras sampe apa Mbah? Tunggu jajan. Lha iki apa? Tek loro. Pager. Oh, pager. Carane ngene pemirsa, ya nganggo kendi ditutup mau ben gak udan. Ditutup kabeh. Isine apa Mbah? Dhuwit. Beras. Oh, beras. Sarate ngono, kok petine ngene. Nek wong desa iki pawange bakul jajan ya Mbah Srini iki. Bakul beras kok jajan ya. Iwake iki mau pemirsa. Dadi iki khusus kok dienggo lonjo embekan bancaan ini. Heeh, gedek, dibuka gedek. Omahe tembok ya dibuka gedek. Wong sarate ngono Mbah ini ya, Mbah. Kowe kon tunggu beras ya. Heeh. Oh, nganggo ritual ngene iki. Buahnya wis entuk 1 sak pemirsa. Urung apa-apa 2 sak kapean. Berase soalnya wis kalong ya bayi ya. Dik mau dikeman bersama-sama. Wis ono wong desa iki ngene iki kok sesuk denge walah bek kamar ki ra ketok. Ya endi bae. Pemirsa Mbak Deni mantu. Ditelepon ayah. Dapin jolok Mimi. Wis pokoke ya. Yes, delok-delok kumpul mbek antonggone trayo dipatah tekon rewang. Apa makne yo makne lagi loro pemirsa. Aduh. 500 ayam. Ya, Mbah. Iya. Sampun dari pari, ya. Wes di WA aku. Ben gawe, Mbah, toto mure iki. Aku ndek mang strese engko anu. Aduh. Mbah, aku sampe jungkel-jungkel pemirsa. Wes ngono ayo kontene. Wah, si Jojo. Halo. Wes teko kene. Aduh. Yen ponanku rene pemirsa yo. Awakku hajur. Bencet Mbak Deni. Aku liwat mburi, Mbak Isma mau jek ning kono pemirsa. Karena yo jek anu aku wis ditelepon kaping tangi pemirsa. Wis. Wes teko Mbak Deni yo. Cukup sak menawi konten hari ini. Durasinya nek kurang-kurang itu 10 karena awar wong akeh iki ngeplok kae disengeni iki ora nggowo tripod iki mau. Dadi anu biar sing itu disoteng kok nek mendek Mbak Deni tanding gawe. Ngono ya, wis nek klara-klarune Mbak Deni wis disepuro sing akeh dan para subscriber Denis Mas terima kasih banyak sing like, komen, dan subscribe tak dimakno rezeki tambah lancar. Diberi kesehatan panjang umur. Apa nih kui? Roti telo. Wih, roti tegal ya idola. Halo. Lalu, saya Surabaya macet terserah kena gue mergawe idolanya. Surabaya bumbu. Rai total yes. Ajur. Ajur sak duit doke. Amoh iki guys wis ngono ya. Badane pamit becik ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah ya Allah.